pujak lawan puji marang Gusti Kang Masuci ingkang maha welas lawan asih saking kulas para kanca nyuwun agung pangapunten nyuwun jembar pangapura bilih kirang tatak lawan titi saking kulas para kanca maklum kula manusa ning alam dunya panggonane lalilan senimanan seniwati seni sandiwara wiramangala dipun pimpin Mas Raden Suleng sekretaris Papai Sultan Haji Prayono alamatnya saking Bola Kecamatan Jatibarang Kabupaten Indramayu sedaya sami nyakseni sedaya sami mirengaken lampahan cariosan ing waktos dalu puniki nyuwun restu kang saestu nyuwun puji kang sejati nyuwun doa ingkang sanyata sesepuh Gebang nyuwun restu kang saestu nyuwun puji ingkang sejati Sumariaman duh sesepuh Gebang aja lali bapak panitia mamaku Gebang mimiku Gebang kang ditembangi najan dilali-lali bibis salali dililipur blik-lipur tambalawas jadi pikiran Mamaturani Mama Sugeng Sida Mulia minangkasi ditembangi ponteng petak palawijang lamun berasane ngati rasane ngati ngrebeng durung mati sukmanira wis ngelayu
Sukmani rawis ngelayang katon kelun ketinggal sing ketebian kayang gagas maning pikiran kaya nangis sajroning batin iwal nasib sing kebangetan mancat semplak ngrawel nggropak menselat ning gange tunggang Aduh Gusti kula neng ampun Ketua Nadran Blok Karangbulu Bapak Maud Ibu Tarini sesam kuning aturakeun matur kesuwun dihormati Ketua Nadran Dewek sareng Bunda Hajah Nini Dwi Fuji Haruka sing Dwi Wiramandala Dewek Bunda Hajah Nini Dwi Fuji Haruka Mahaji Winai Keding minangkani sesepuh Wiramandala Dewek kang ditembangi Mama Turani Mama Sugeng Sida Mulyang Aya Denok Bunda Denok sing Dwe 925 Mas Udin Nok Ibu Tek Keding Mama Yanti kang dijangkung Kangku waru ibuku pujang ibuku waru minangkani mamai pujakan ditembangi ibu Hajah Teni bos kerupuk sesamku ngaturakeun matur kesuwun sareng Bapak Zidan sing laneng Korea Dewek Mimi Dewi Kartika Keding kang ditembangi sareng aya Sofi Bunda Regina matur kesuwun aya Sofi Bunda Regina Mas Dokter Ludi mantan majikan saking Tugu Kidul kang ditembangi Mas Udin aya Denok Bunda Denok sing duwe 925 kang ditembangi Tilang lipur beli kelipur tanpa lawas tadi kelingan Mama Turani Mama Sugeng Sida Mulia Ayah Denok Bunda Denok kang ditembangi Mas Udin Nok Iput Sereng Ketua Nadran Blok Karangbulu Gedongan Dewek Bapak Waudi Putarini Aja lali selawase kang dijaluk Mama Yanti kang dijangkung Aya Denok Bunda Denok sing 925 minangkani sing rengakeun aja lali selawase Mama Turani Mama Sugeng aya Denok Mas Udinok Iput sesepuh Gebang Bapak Panitia Ibu Panitia minangkani sing rengakeun Bunda Hajah Nini Dwi Fuji Haruka aya Sofi Bunda Sofi najan dilipur blik-lipur tanpa lawas tadi kelingan aya Denok Bunda Denok sing 925 Dewek pinangkasi mirengakeun aduh mimi
Mimi Hajah Uun, Mimi Hajah Uun. Sesampun ngaturaken matur kesuwun Mimi Hajah Uun duta dewek kang ditembangi sareng Bapak Zidan singaning Korea sareng Mimi Dewi Kartika sing dijaluk sampun lima salawase Mas Udinok Iput Mas Udinok Iput pinangkane sedulure Mama Dalang Hajurus di dewek Bunda Janini Dwi Puji Haruka sareng Mahaji Wina Sesepuh Wiramandala Kang Edi Jangkung Mama Yanti Mama Kuwu Kang Kuwaru wong sing paling ganteng dewek Gombal merang sapu jogan kerewong temen rasa kleseden Ketua Nadran Blok Karang Bulu Gedongan Bapak Wangu di Butarini Mas Udinok Iput Kaya Denok Bunda Denok Minangkani sing direngakeun Bapak Haji dan Mimi Dewi Kartika kani tembangi Mama Turani Mama Sugeng Sida Mulia Aya Denok Mas Udin minangkani sing direngakeun kang dijaluk samplali selawase yen awan dadi bayangan yen awan dadi bayangan yen bengi dadi impian yen bengi dadi impian yen bengi dadi impian hari yen awan si dadi bayangan panon dari nugelis kawanti-wanti nu endah tumali warna Mas Adi Rafif sing ananing Taiwan dewek sesampun ngaturaken matur kesuwun sareng Enok Sela sing ananing Taiwan dewek sesampun ngaturaken matur kesuwun aya Enok Sela sing ananing Taiwan sareng Mas Adi Rafif Mas Adi Rafir Mas Adi Rafir sing ananing Taiwan dewek kang ditembangi Mimi Hajah Uun duta geding sing dijaluk sampun lali masalawase Bapak Jidan sing ananing Korea dewek Mimi Dewi Kartika sareng aya Sofi Bunda Regina Sesepuh Gebang Blok Karangbulu ya mane-mane wong seduluran teganing ora seret teganing larani ora tega ning pati nek ora tega saumure
wis kepalang demen kula ning sampeyan duh wayang temen lamun putus ning dalan sumedot rasane ati wong demen beli mari-mari harap ngomong sun beli wani watir ora diladeni wis kepalang demen kula ning sampeyan rasa keder ning pikiran ora ketemu sampeyan yen beli ketemu sedina bayangan katoning mata rasa keder ning pikiran ora ketemu sampeyan yen beli ketemu sedina bayangan katoning mata kakang kula demen sampeyan tek itik sing cilik di meja ngumun tek kudang sing japang wis gede kongkon sekolah besok emangane wong tua besok wis ngumpak dewasa bokat pengen rumah tangga wong tua siap sedia langkah-langkah di anak kena pong icik-ipong lagi cilik dipopong-popong pong icik-ipong wis gede digawa uang plang ketumplang mangan gedang kayak ketilang plang ketumplang wis kawin di burilan nok adin resiko wong duwe anak memang selawase plenak tanggung jawab ning segalane lahir kelawan batine tek itik sing cilik mimejang uun tek kudang sing japang wis gede kongkon sekolah besok emane wong tua besok wis ngumpak dewasa bokat pengen rumah tangga wong tua siap sedia langkah-langkah di anak kena kadang-kadang kula nangis dewekan yen wis inget nasibeng badan aya denok bunda denok sekian sampean wis kaweruan aya denok yen kula iki cuma istri simpenan budak janani pitung tahun jodoh terus sampeyan mama turani mama sugeng
sampai kian wis duwe keturunan dudu mangkene carane wong wayuan Mimi Haji Uun ora adil ning waktu lan giliran yen awan kula ngadang-ngadang aya denok bunda denok yen bengi kula nganti-anti apa sih beli pengen ketemu anak sampean wis bisa mesem gemuyu kula rimaning kenyataan Mas Dokter Ludi bokat wis takdire wayuan nasibe dadi istri eno awan bengi mong bisa nangis ketuwon 7 tahun jodoh karo sampeyan Mimi Haji Uun sampai kian wis duwe keturunan mamaturani dudu mangkene carane wong wayuan Bunda Haji Neng